Iki sik diaturake. Ya Nong, dibawani komplit Nong. Ayo, nggih. Nano. Ayo. Putri kang sulistyeng warni. Sinten Mbak Winong? Sriyuning mustika Tuban. Kok saged dadi Mustika Tuban niku sebabipun menapa Mbak Winong? Putra Kanjeng sira Kapok. Cakepane anyar ngawut ora. Oh iya to. Iki kudune nek mau takon iki putrane sapa Mbak Winong ngono kuwi. Pak Sugi ngono ayo. Ayo. Tak prangkung bajane Ngebel sinten Mbak Winong? Ora ngebel ya. Mbilani sinten Mbak Winong ngono no. Bebelo Wiratmaya Tan Wurung Sri Huning. Pak aku mesti disetrum gundul-gundul ngono lho, Pak. Masa Sri Huninge gundul. Kudu gugur. Sing bener ya. Kalau sorak-sorak manengker gumuruh. Lah kae kalau gundul kae ya. Kura apa gundul ngono kae. Gugur kae kaya ngawut ya ora. Lah kae gugur pacul cel. Alah malah kok alik malah ora. Ayo. Tan Wurung Sri Huning gugur. Nano. Mongko mustikane Tuban. Enak apa? Mboten Pak, dindingane Kang Dari lho menyesatkan. Oh, bisa menyesatkan kono kena demes sih kaya ngono ora. Kowe kudune matur nuwun iso menyesatkan. Ya, ora. makasih ya Kang Dar Kombes. Ya. Mangsane ora ya. Monggo diaturake Sri Huning Mustika Tuban. Katur dumateng Pak Makruf Khosim Tuban. Nggih. Ya Nduk, Winong Nawangse. Sri Huning Mustika Tuban lapu tresna lan sabaya pati marang Raden Wiratmaya kangus prasaja nandur pranti
Terima kasih. Dos. Mas Taufik nggih ingkang saking Laladan Sidoarjo mbok menawi tasih jenak pinarak dereng kundur. Menika monggo kula caosi wekdal anggenipun badhe paring dana swanten jenang gula. Nggih. Menawi tasih lenggah monggo Mas, nggih. Ngapunten amargi nggih wektale suk-sukan wiwit sonten kala wau nembe menika saged nyaosi wekdal, nggih. Oh, nggih Mas Muhammad Taufik. Mbah nuwun nggih. Nggih Mas, nggih. Nggih. Nggih, assalamualaikum Mas Taufik. Waalaikumsalam warahmatullahi Pak Haji Cahya kon tadi. Nuwun sewu, anu to jenengan teng pondok. Nggih. Dalem tasik nyantri Pak Cahya. Nyantri masalah. Teng pondok pundi? Dateng Pondok Sukodono Sidoarjo. Oh, ngaten. Nggih. Sampun pinten taun? Alhamdulillah sampun angsal 13. 13. Nggih. Oh. Awit SMP ngantos sakniki pun dados pengurus teng mriko. Kali mucal gede-gede. Alhamdulillah. Mugi dados barokah ngilmu amin, panjenengan nggih, Mas. nyuwun pandunganipun apa kan kali napa nembe saking Mekah Madinah insyaallah dongane tasih mandi. Amin, amin. Iki tansah barokah, Mas. Mboten iki teng ngandhap kok enten tulisane Van Ki Cahya Kuntadi jenengan piyai pondok sing getol kalian agama. Tik remen kalih wayang niku sebabe napa? Nggih, ket alit niku alhamdulillah kemen wayang Pak Cahya. Mboten haram. Boten. Mboten musyrik. Justru kalau wayang dibilang haram itu sangat salah fatal Pak. Karena ini budaya titisan dari kakek nenek moyang kita, jadi harus dilestarikan. Kalau bisa wayang harus dikolaborasi sama agama, itu yang betul Pak ya. Luar biasa, Mas. Itu kalau prinsip saya. Cita-cita kula pengen dados dalang sing santri Pak Cahyo. Non? Cita-cita kula pengen dados dalang sing santri. Ampun, nanggap ae. Bondone mboten kiyat Pak ya. Mboten kudu nggih bondo lek pancen jenengan niat ngoten niku mboten kurang dalan Mas, mboten kaya tiyang umroh ngoten niku lho. Saiki bakul es apa ya mungkin, munggah umroh ngoten mboten mungkin. Ning nyatane menawi Gusti Allah ngeparengaken nyatane ya iso tindak tanah suci. Ngoten niku pandunganipun. Nggih menawi sak mangsa-mangsa Gusti Allah ngabulaken jenengan saged ngasta pedalangan nggih sae sanget. Tegese wejangan kawruh ngilmu sing jenengan babar teng kelir niku enten dalile. Enten dasare. Lek kula kan ngawur ngeten iki. Mboten. Sak krungune ngoten penting dadi dhuwit lek kula niku. Kula saestu setiap dalu jenengan live streaming niku kula teng pondok meskipun teng pondok ningali Pak Cahyo. Napa malih napa kados enten bintang tamune ngoten malih semangat ningali panjenengan ngoten. Bintang tamu sing paling jenengan senengi sinten lek pas wayangan kula? Nggih, nek kula sing biasa kemenit niki sinten? Cak Komet. Oh, Cak Komet. Nggih, kali Cak Yudo niku. Cak TB, Ndok Asin, mboten seneng. Nggih, kemen sedanten Pak Cahyo, kemen sedanten. Nggih, mboten pilih-pilih. Nggih Mas, mugi-mugi amanah ngilmu jenengan amin, barokah, amin, manfaat jenengan tularke kalian para santri-santri generasi panjenengan. Amin. Anak kula nggih teng pondok. Nggih, dateng ngabar nggih, Pak. Ngabar. Wingi kula pas sowan wayangan teng Ponorogo ngantos rampung enten piyayi niku salaman kalian kula niku bareng kula takoni, "Jenengan pundi?" Kula niku mulang teng Pondok Gontor. Nggih, yuswane sak jenengan ngoten niku. Remen kalian wayang. Nggih. Nggih, menawa pandungane mawon Pak Cahyo kersane budaya wayang kados sing kula anoni mboten luntur, tetep kula beto sampai benjang ageng ngoten. Amin. Ampun dibeto teng akhirat lho nggih wayang. Mas Taufik. Dalem ampun dibeto nganti akhirat lho wayang. Mboten Pak. Nggih. Niki pelok barang nggih berarti jenang gula bawanipun napa langgamipun? Nggih kali bawa, kali mawi bawa, kali mengke dipun lanjutaken teng jenang gula. Piyambak napa didampingi? Nggih piyambak mawon. Piyambak nggih. Nggih. Niki haram kabeh niki. Mboten Pak, saestu mboten. Mboten. Najis muga ladoh. Mboten, saestu mboten, saestu. Kula malih kamen napa teng Bukesi. Kula idola teng Bukesi ket napa awit zamane Bukesi kali Pak Anom Suwoto teng Tulungagung. Oh. Hari ulang tahun Tulungagung niku sing nggih Pak Dolong ngoten niku. Niku Bukesi. Alhamdulillah. Zaman Londo niku. Ha ya nggih. Zaman Londo. Ayo. Zaman gestok. Ha niku Mas nggih. Mboten wong teng
Napa niku? Teng Surabaya mawon rumiyin nun 1000. Jaman kula SMP niku lak sing jenenge Kodam 5 Brawijaya niku lak 2 bulan sekali wayangan jaman Pak Imam Utama rumiyin. Pak Basuki Sudirman gubernuran Taman Bungkul wayangan. Nggih kados mekaten menika. Nggih mugi-mugi kawiwitan saking Puskut Jatim niki dadi lantaran wayang Rembaka wonten ing Surabaya. Amin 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 ya rabbal alamin. Nggih Mas. Nggih. Napa ndekek ajak ya Pak Cahyo Bekasi enten lepate kalengan Cakejang Madang Kakak ngapunten sanget. Nggih semanten ugi kula tiyang sepuh kathah klepate nyuwun pangapunten. Mugi-mugi kalebur ing dinten Riyadi menika nggih Mas. Kados gayawan Pak. Nggih, nggih. Nggih, tintingane Bapak. Nggih, nggih. Gegaraning wong akrami tutu pondo tutu rupa Biasane kirok mula ya bareng nembang ya bening suarane. Ayo. Alhamdulillah. Among ati pawi Bariki mending as-shalatu khairum minan naum. Ora. Suarane religi banget ya, Tru. Ayo ya ngono kuwi nggih. Ancen sanes seniman. Lah nggih. Suwanten surga ngoten niku, Mas. Amin. Nggih. Binjing teng surga saking Pak Cahyo. Non? Saking-saking teng swarga binjang. Wah, amin amin ya rabbal alamin nggih. Kula teng mriku teng Delak kok, Mas. Ha nggih. Nggih. Mana luput pisan kena pisan. Nah niki makane kula ndek aja, Pak. nggih mandhap kedhik. Oh nggih. Luput pisan kena pisan. Ngaten. Ben iso mudhun kudu dingontokne sik. Nggih. Nggih. Tapi Mas, ayo mumpung petok Mas. Luput pisan kena pisan. Nah, niku jenenge luput pisan kepindho bener niku. Ayo nggih. Jos Mas Taufik, ayo. Yen gampang luwe gampang Dedeh. lihat pundi Pak yen angel kang langkung Jas. Neno tan kena numbas arta nggih, luar biasa. Tepuk tangan untuk Mas Muhammad Taufik. Nah, nggih. Elok temenanan ngoten niku. Njenengan teng anu pondok nggih sok adon, Mas. nggih napa vokal hadros pindah Hadroh. nggih Oh, vokal hadroh. Nah, upamane napa lagune lek hadroh? nggih biasanya sing didamel niku kados napa sir tanpa waton slugu batok niku Oh, ngoten. Alamatnya anak soleh. alamatnya nak soleh Pun mboten soleh sakniki ya, Pak. Tegese suwi ra metu lho, Tru. Kaya ngomong apa kleru to aku. biasanya nggih enten alamat anak soleh nggih Pak Biasane nggih. Lah mboten sing mundur lek mundur wo tenan. Langsung Mbak Tutik. Ayo nggih. Mboten niki mawon jenang gula mawon nggih. Nggih, jenang gula nggih. Tapi diaturake Mas. Tur ya jenengan kaya ora ninggal sarunge ngoten lho mirsani wayang. nggih niki memang tujuan kula Pak
Dados meskipun berbudaya tapi tetap napa fashionnya santri Pak ngoten. Luar biasa nggih. Nek mboten napa to Pak nggih? Mboten napa-napa, tegese cara Pak Anom Surata jenengan mboten ninggalke tembung ibu. Iman, budaya, olahraga lah niku kecakel kabeh ngoten niku nggih. Imam niku tilem, budaya. Nggih. Iman kok iman. Kula niku lek mboten mayang nggih sarungan ngoten niku. Ngangge celana mung teng kampus tok ning ngangge celana. Nggih, pas pundi-pundi nggih sarungan. Bukesi angger kula celanan mboten seneng kok. Kula kan sarungan ben cepet. Ayo. Ayo. Lek sarungan kari terbang seret ngono kuwi ayo ngono kuwi ayo. ISIS Pak. Nggih leres. Lho niku lho ngendikane ISIS gampang cepet lek ngrogoh ngono lho. Ngawur ora. Nuwun sewu sing jenis sarung ya Mas ya. Niku lak identitase wong Islam Jawa. Nggih ya niku. Saya lek NU ngoten niku tembu-tembu meni sarungan terus ngagem peci utawi napa niki jenenge Mas? Songkok. Oh nggih songkok. Songkok ngoten niku nggih. Terus nggih wong lanang apike lek songkoke rada mbulak-mbulak ngoten niku Mas nggih. Kula niku nggih ngoten lek dereng enten napa niku terus mriki enten pulone ngoten nggih dereng kula lepas ngoten niku nggih. Nggih. Nggih sing sae ngoten niku Mas nggih. Nggih. Anak kula ne setahun teng pondok Gudiken Mas. Nggih, sami. Jenengan nggih? Nggih. Sepriki nggih ya. Dalem Sepriki. mboten Mboten nggih riyen kok nggih. Zaman mondok singen Pak. Sebabe napa Mas kok mesti wong kula takok kali ustadipun, keng napa kok mesti Gudiken niku lho ngono. Nggih, napa nggih enten beberapa napa penelitian Pak. Jadi anak pondok nek mboten Gudiken niku sanjange ilmune dereng merasuk. Oh. Nek pun Gudiken insyaallah pun merasuk ilmune. Lah ya anak kula niku estu lek teng omah maca Al-Qur'an jan cara peda motor mlayune 180 tenan nggih estu ngoten niku. Alhamdulillah manasdar bismillahirrahmanirrahim ya ghafiru ma'afir. Omong apa to le aku cuwepet ngoten niku. Bapak alah kula ni maca Quran biasane Pak mungane ya nggih. Mboten iso. Muga-muga taruna ngungkuli bapak pangestune santri kados jenengan saged nemusi Mas. Amin. Nggih, Suwatun ugi Pak. Nggih, monggo. Dereng tek to baterene HP. Ket wae Terku tak jak omong ben kluk ngono. mboten tasik kata. Kaya Pak Rohadi kaya. Teko Seragen batine karo Selawi pripun wis kapok kowe ayo ora iso ngemet kowe. Ayo. Apik. Ayo. Maka, Mas, jenang kula aja diganggu Mas Taufik iki. Ayo Mas. Jenang kula kowe aja lali marang aku iki cah ayu nalikane nandang susah sapa sing ngancani Tepuk tangan Mas Muhammad Taufik. Nggih. Sangat luar biasa. Ciri kasih santri mending ngono, tata kramane didokok ngarep. Wah, jan Mas. Seneng kula kali jenengan Mas. Mbok mriki salaman melih mriki. Nggih. Nggih. Nitih napa niki wau mriki? Damel sepeda motor, Pak. Sepeda motor. Niki kedhik nggih tambahan bensin. Mboten pun, Pak. Loh, estu lho. Sampun mboten. Lahir batin lho. Saestu mboten. Estu, mboten kersa. Nggih. Niku sing ngantri ngalah berkah kata lho nggih. Niku nggih, monggo dipun tampi nggih. Nggih. Matur suwun Pak Jaya. Nggih, mboten kok matre napa ngrembug materi mboten ning namung sekedar tanda cinta kasih saya terhadap seorang santri yang senang terhadap seni dan budaya. Nggih, matur suwun Pak Jaya. Mergo patah niku lek enten sing ngendika Kyai pinter niku, hidup dengan agama akan terarah, hidup dengan ilmu akan mudah, hidup dengan seni akan indah, hidup dengan olahraga akan bergairah, hidup dengan selingkuh kakean pola. Ngoten to Mas? Nggih. Leres mboten Mas niku? Leges Pak. Niku dalile pripun Mas niku? Dalem Dalile enten mboten niku? wah niki lek buka kitab kiyen Pak Jaya. Kitab nggih. Oh nggih. Dalem dereng ilmune nggih tasik dereng mempengi Pak. Non? Tasik belajar. Nggih, kitab kula iki Surabdata Pitana Mas dadi ya. Nggih. Niku Mas kula nderek sinau kalian jenengan Boten bab Pak, kula nggih belajar budaya dan panjenengan. Kula kencana pengin teng sanggaken jenengan Pak. Matur kara. Tenggen kula. Nggih. Wah, teng mriku antene najis tok Mas, sampun tenggen kula. Boten. Nggih, monggo menawi tindak wonten griya kula. Kalau nate WA teng admine tapi
pados wekdal dereng enten. Admine sinten? Nggih admine sing sanggang niku lho. Anu to, Mas Edi to. Kiangan. Niku ngurusi Aqua kalih air putih lha niku. Nggih. Estu mangke teng nomor kula langsung mawon. Nggih, mangke anu Mboten gadah, Pak. nyun Bukesi mangke. Nggih. Oh, nggih. Nggih. Nggih, Pak Nggih, kula caosi saged silaturahim, Nggih, Pak kula saged diskusi kalian jenengan piye carane niku sing jenenge wayang, kesenian kali agama itu saling mendukung kaya rel sepur ngoten niku. Nggih, Pak Jaya. Kanan kali kiri, rel kanan niku agama, yang kiri adalah budaya, melaku bareng saka Surabaya nganti Jakarta, tujuannya adalah amar ma'ruf nahi mungkar. Lah niku sami. Ngoten niku, Mas. Nggih, matur suwun sanget Pak Jaya. Nggih. Wekdalipun mugi-mugi jenengan Bukesi sehat sedanten, kumadang kakak sehat sedanten. Amin. Rezekine pinaringan lancar barokah. Amin amin ya rabbal alamin. Kangge donga damel puskut juga, Pak. Pripun Mugi-mugi dongane? puskut tambah jaya, tambah barokah, mugi dados manfaat kagem tiyang lintu. Oh, ngoten nggih amin. Kula sosok arep ngamini lek basa Arab ngoten niku malah sosok bingung, Mas. Lah jenengan basa Jawa kan kula ngerti langsung amin. Bojo kula ning teng tanah suci mriku teng Madinah niku kula dongake. Cara Arab kula maca. Ning intine ngeten, lek buku sih butuh kan amin, amin. Lah kula ngomong ngeten cara Indonesia lho. Ya Allah, semoga keluargaku sakinah mawaddah warahmah. Amin. Saya diberi kesehatan. Amin. Diberi rezeki yang barokah. Amin. Semoga saya mendapatkan istri lagi. Amin. Ngono lho, Dek. Nggih. Ngoten niku. Nggih, Pak Jaya. Ngoten nggih Mas Taufik nggih. Ngapunten lek enten lepate ngapunten Mboten ingkang nggih, kathah. dalem nggih wonten lepate ngapunten sanget. Pak Nggih, Jaya. sami-sami nggih nggih. Nggih, matur suwun Pak Nggih. Cahyo. Niki semua- winong niki namine, Mas. Dalem. Nggih. Nggih. Bendinten ningali Ningali nggih. Pak Biki kita. Lah jenengan ningali ngoten mriki astagfirullahaladzim ngoten nggih. Mboten, nggih, sami mawon. Sami mawon nggih. Nggih. Cuma nek pandangan pertama kan rezeki saya Pak Cahyo. rezeki nggih. Nggih. Terus kedua? Lah kedua niku dosa. Oh, Mboten, dosa. mboten, Nggih, mboten. nggih, Go- nggih. Gojek. Ngapunten nggih, Dosa Pak muka. Presiden. Ayo. Mboten kan ngoten to ajakane. bener. Cuma nek kali kula nggih santai-santai mawon. Santai mawon nggih. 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 Standar Jenengan nggih kok tepang tingali. kali ning Umi Laila nika. Nggih tepang cuma mboten Nika Surabaya pundi nika? mboten Semerak, Pak. Mboten Semarang Mboten nggih. Semerak. Oh, Cuma nggih. nanti sepanggung pas Hadrowan, sepanggung kali Milela nanti. Nggih kula nggih nate sepanggung, nggih. Oh. Kula teng panggung wayang dhek teng panggung pengajian dadi. Simpingan. Nggih, nggih, tembang Nggih, nuwun, matur Mas. suwun Pak Jaya. Ngapunten. sama-sama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Barokah nggih Mas. Mau Taufik nggih nggih sembah nuwun ngene iki. Ayo nggih ngono kuwi lho sinden-sinden lek kepengin slamet donya akhirat tentrem lahir batin golek garwa santri-santri kaya Mas Taufik. Ayo kaya ngono kuwi temenanan. Ayo bir kita mbok menawa bir arep dijolne apa piye. Ayo. Matur nuwun yang tanpa upami. Lek dumes iki apa kena digarap gamelan? Bisa? Oh, nggih niki pamundhut ketingalipun saking anu niki Pak Subianto kejawi ngersakaken mau lagu Gondeli Tresno kalian Dumes. Oke? Oh. Bol sinden langsung iso ngono lho. Kowe iso lah sing nabuh nyatet sik. Ayo nggih. Nggih. Dibuka sik nggih. Sing nyatet ben nyatet. Saiki diaturke ciri khas Piyai Surabaya. Ayo, apa? Tanjung Perak. Ayo, Bukesi Tanjung Perak, Bu. Ayo. Pak ampun kondur Tanjung Perak lho Pak niki. Malah kondur ayo. Iki open men karo Piyai Mirsani ya. Nek kesele nek ngantuke kok ya yaene kok. Nggih. Bukesi Rahayu coba kaya apa? Nggih. Tanjung Perak yen erane Mbah Anom Surata, Mbah Mantep mbiyen wah iki viral iki. Ayo nggih. Iki duit biar. Ngono kae. Nggih. Pun temu dereng Bukesi catetane Bukesi. Sampun. Oke. Yuk. Yuk, tarik. Titit duit. Baleni. Damar mati mulia Siti lunga tapi mati semar mandam Do re mi sol jenang dodol geyol-geyol Oh. Mirip tahu tempe
udara bersinar terang sekali di kota Surabaya. Kalau berapa lama saya duduk dengan bimbang, datang kawan saya Mas Bagong itu namanya. Ayo rame-rame kita pergi Tanjung Perak, panggil satu taksi kita soraklah bersore. Taksi Tanjung Perak tepi laut, siapa suka boleh ikut, bawa gitar keroncong biul, Tanjung Perak tepi laut. Orang ambil pas bukan. Out. Waktu terang bulan, udara bersinar teranglah sekali di kota Surabaya. Belum berapa lama saya duduk dengan bimbang, datang kawan saya Mas Petro itu namanya. Ayo rame-rame kita pergi Tanjung Perak, panggil satu taksi kita soraklah bersore. Taksi Tanjung Perak tepi laut, siapa suka boleh ikut sama kita. Pak Cilik, Mbok Cilik sing lemu, sing kurung, ora entuk melu. ya aku melu. Aya. Yuk. Minangka coba kopi Tanjung Perak tepi laut, siapa suka boleh ikut, sama gitar keroncong biul, jangan lupa sama anggur. Tanjung Perak tepi laut, Tanjung Perak tepi laut. Tanjung Perak tepi laut, siapa suka boleh ikut. Ini rambut, ini janggut, ini perut, ini lutut, atas lutut Tanjung Perak. Apik. Titi tuwiter, lampu mati wiwito. Ngawur ora. Miring, mire ora. Miring ora. Pun ketemu, Gumese. Ayo. Yo diaturake. Sapa sing nembang iki, Mbak Dian? Empat lagi, oke. Supaya bisa saling menyelamatkan. Ayo, papat. Monggo to dipun aturaken Dumes. Kunjuk dumateng Pak Subianto lan sedaya para panitia, wabil khusus dumateng Bapak Haji Suyati. Monggo, dados.